urip kok abote kok ngene ya Mas. Sing tenang to Nduk, iji akeh kancane. Sing menang ki akhirnya sing iso sabar ngadepi kahanane. Kayak aku ya. Lah. Lah. DJ Production. Panas. Mas Dewa, Mbak Sasya. kowe enak lho lagu mungkin. DJ Production. Saben dino rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe, opo koyo ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso rasah kudu nganggo cucu emanen paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku. Duh sayang ngapunten saestu yen deresaken nuruti opo karepmu, tapi ojo sumelang ono dina liyane bakal tak upayake buh kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ono ngancani neng saben dino. Dik Sasya, Kalau Mas Dewa aja tamung Pajero. lah apa? Nek mekur Civic Turbo tetep tak kabulaken. Masa lo? Nggih, Tenang ya. raketan kredit. DJ Production. Mas Party. Cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso rasah kudu nganggo cucu emanen paras bagusmu ndak beda karo atimu rungokno tembangan manisku. Duh sayang ngapunten saestu yen deresaken nuruti opo karepmu, tapi ojo sumelang ono dina liyane bakal tak upayane buh kepiye carane. Mas Dewa Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ono ngancani neng saben dino. sami-sami. Dik. Duh sayang ngapunten saestu yen deresaken nuruti opo karepmu, tapi ojo sumelang ono dina liyane bakal tak upayake buh kepiye